Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala wa bisyafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa bisyafa'ati al-Qur'anul Karim wa bisyafa'ati anbiya'illah wa awliya'illah wa syuhada'illah wa ulama'illah syai'ulillahi lana wa lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul arabi wal ajam, wa ala alihi wa ashabihi, ya nabi il ulumi wal hikam. Amma ba'du. Konjuk wonten kersanipun para alim, para kiai, khususipun nazir-nazir masjid saha musala-musala sedesa endi Bu? Tanjung Rejo. Ingkang satuhu kita mulyakaken, kita dherekaken menggah dawuh-dawuhipun saha kita cadong menggah donga-donganipun. Kunjuk wonten kersanipun Mbah Lurah saha saandahanipun ingkang satuhu kita hormati. Kunjuk dumateng para bapak, para ibu, warga Desa Tanjung Harjo, Tanjung Rejo, kaum muslimin muslimat, sedulur-sedulur kula sedaya donya akhirat ingkang kula hormati. Boten kata lumpen dumateng kanca-kanca niki, dulur-dulur, bolo-bolo nem-neman, baik remaja masjid, musala, kampung, sosial kangge grup kasidah An-Nur ingkang kula tresnani. Nuwun sewu para rawuh menika dalu dalem rumaos bingah rumiyin ibu-ibu ketemu warase panjenengan sedaya. Tur nggih kalih nekseni donya akhirat apike masyarakat mriki. Katitik angger ana pengajian ngono ae atine olae keroyo-royo, keronto-ronto, njur cancut, tali wondo, sayek, saiko proyo, jengkar saking griyo, njur jejer-jejer teng mriki, kandi jejer riil, tepung taritis, ringkesi rembuki, tumplek, belek, sementen katae niki kanthi nggembol niat siji ya ngaji, nomor loro silaturahmi utawi serawung ibu-ibu, sing nomor telu lah niki sing kudu nari jenengan kula trimo tirakatan melek-melek bengi. Seumpama kiat-kiatan ngono wani tutuk jam pinten? Jam kali kiat ya, nak kiat nggih kula dherekaken sing jam kali ajeng dhateng mriki piyambak nggih. Monggo kula paling banter mangke jam kali welas ya.
Sokoro saged kirang. Lah bungah kalau wau iso ketemu ngeten iki, kita ngucap sak utama-utamane donga. Inggih menika ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Wondene kita pinanggih kanthi kahanan waras, wiris, wareg, wilujeng. Lah mugi-mugi kula lan panjenengan sami wilujeng niki donya ngantos dumugi akhirat. Kalian kairing donga-donga endah mugi-mugi ingkang sami hormat wonten ing mriki dipun paringi panjang umure. Sregep ngibadahe salajeng mugi-mugi kula njenengan sami dianugerahi rezeki ingkang halal barokah. Amin. Napa melih niki temane kok sedekah bumi niki. Moga-moga bumi Tanjung Rejo niki dipun paringi bumi ingkang berkah kalau wau. Terus minangka darmaning asepuh, minangka wong tua, kula ndongake anak putu jenengan. Moga-moga dianugerahi permata hati anak putu sing soleh-soleha. Terus merembet-merembet niki kalih kanca-kanca nem-neman niku sing seprene kok urung payu rabi, termasuk wingking kula niki. Wong ya ting blulung kaya ngono kok jodoh ku ya gampang-gampang angel. Moga-moga diparingi cepak jodohne sing baik hati. Nak sing nom tak dongakno cepak jodohne, sing sepuh-sepuh nggih kula dongake, sing wis tua-tua. Moga-moga diparingi cepak istiqomahipun. Iki narahti karepku meneng sik lho Bu. Diparingi cepak istiqomah. Ajeng napa melih to urip nok donya iki rak ya ngene iki awet biyen nganti seprene malah tambah tuwa. Nggih ra Bu? Nek wis tuwa ngono kuwi ora kaya ndek nom ngunjuk toya wis bendina, muluk sego ya wis bendina, kumpul garwa ya wis ngrasakno, malah saya tuwa iki rasane saya sepo. Kula piyambak niki ya jek ketok rada enom ning wis krasa. Kumpul bojo niku nak rampung bareng niku ana efek sampinge nglegesi teng awak ngoten niku. Mula kula niku aja hari bojo kula geger ngono donge rada wegah kula niku. Wis meneng wae kowe. Ya Allah. Jujune kula niku mikir urip kok ana sembahyang, ana ngaji, ana musik-musik ngene iki. Lah nek urip kok trimo mangan, ngombe, turu, kelon. Ngono kuwi. Kewan wae iso rasa menungso nggih Bu. Ngono lho. Dadi bedane kula jenengan kare kewan iki tenggene ibadah niku janjane kok karo akhlake sing gendah. Lah muga-muga kula jenengan sami diparingi palastra kapan-kapan dikersakake Allah diparingi husnul khotimah. Amin. Salajengipun selawat zuh salam mugi tetep kunjuk wonten ngersa dalem Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo niki kula jak jumeneng mahalul qiyam asrokol saantawis berkahi daharan unjukan pasugoto termasuk bumi Tanjung Rejo niki. Moga-moga kanthi acara kaya ngene iki sewu kesaenan mlebet teng ngene awak kita, sewu penyakit medal saking awak kita sedaya. Monggo sallallahu alaihi sallallahu alaihi Yes, sir.
Oh.
الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وسلام مستمر يا gawe mikir butuh, mikir duit niku jebul tayangan niku ibu. Lah carane ngilangke tayang otak niku ngangge dengerke lagu nak berarti. Mula wong ki nak ra arti seni, ra arti keindahan barang iya akhirnya kebak tayang otake. Kena didelok raine iki ketok nglumpuk ngono lho Bu. Ora tau sumeh, ra tau wajer, ra tau sareh. Mergo kebak apa? Ayang monggo di mirengke sik Bapak Ibu sekalian, urip niku nak pasrah ibu-ibu. Contohnya kaya niki alat-alat niki kan barang mati janjane, cuman dicekeli
seorang seniman. Seniman niku kanggene kula tak wastani pecinta. Barang yang mati bisa hidup. Lemah niki donge barang mati, Bu. Ning nak jenengan petani niku seorang pecinta. Lemah ki pok sedekahi jagung siji. Lemah niku mbales jenengan jagung semene. Ngono apa ora? Pok sedekahi wineh pelem cilik ngono. Dhe'e mbales kaya ngene iki. Lho ngono ki matamu ora roh. Lho wong trima kelon ki rak kaya wong dolanan lho kok iso metu anake kaya ngono. Kuwi wong sedekah apa jajan? Ngono kuwi. Jadi sedekah bumi niku maknane bumi ki barang mati ini nek kok sedekahi urip. Ana sawah ke ora kosong, Bu, gari kowe. Ana parine ya iso, ana melone iso, ana kraine ya iso, ana gandume. Ngono apa ora, Bu? Lho kuwi nek berarti wong sepuh-sepuh ke marai acara kok sedekah bumi ki. Bumi ki gari awakmu sing garap. Ngono. Nah niki koyok musik niki kae dipencet iki ditutuk, iki drum kae digejuk ditutuk. Napa mele? Ana sulunge ora iki? Ora ana. Lah iki digambarke kaya awake kula sampeyan. Nak pasrah mbek Gusti Allah, kowe iki apa meh? Ditiup ibarat suling apa ditutuk, digesek, dipencet. Urusane Gusti Allah, maknane kowe iki nak kon salat ya salat, ngibadah ngibadah, poso-poso, ngaji-ngaji, tahajud, dresa. Kowe manut to mbek sing gawe urip, engko ora lagu uripmu niku endah. Kayak musik niki nak ditabuh enak lagune, Ibu-ibu. Ngono apa, Bu? Lah saiki nomor loro, lampu niki pirang-pirang. Ning sing jenengan rasake napane? Padange. Ngoten apa, Bu? Ora kok sangka lampu ndi iki sing marai padang mboten, ning padange sing kok rasake. Donya iki barang pirang-pirang, ning sing kok pandeng iki Gusti Allahe, mergo barang pirang-pirang iki sing gawe sinten? Gusti Allah. Mula wong Jawa nak nyebut-nyebut apa kaget apa gumun iki unine napa? Eh Allah iki maksude ya Allah. Ngono. Utawa delalah. Ngono kae ngandel kersane Allah, delalah iki ngandel kersane Allah. Ana meneh wani ngalah, luhur wekasane iki jebul wani ngawuh. Atimu iki kudu langgeng elinge mbek Gusti Allah. Kuwi engko uripmu luhur. Ngono. Nggih. Pasrah kaya alat musik kuwi. Lah niki gawe contoh. Nggih, muga-muga kula sampean sami wong desa kene iki atine do semeleh, pasrah, ngono Bu, awet tangi turu nganti mapan turu niku ora beban nak cara kula asyik nggih. Tangi tahajud, ngenteni subuh, deres Quran, trimo hari masa, engko jamaah subuh, sekesok bluk ya acarane padet. Dileti sholat tok sesore bende sewengi betetet niku acarane pepek. Jadi ngenteni mati niku mboten kelaut asik namine. Wis to ngono wae terus engko ora do pejah piyambak. Rina wengi suwe-suwe jebul umure tambah tapi kesempatane saya telas. Rambut ireng malah napa, Bu? Abuten niku ya pitutur. Pipi kenceng malah apa? Kisut kendu, kuwi ya ngalamat wis tuwa. Nggih, mula nek wis tuwa, Bu, rasah di wedak-wedaki sing leluwian ra usah. Kowe engko nak ngelo ndak wedi mbek raimu dhewe. Wong ketok ayu-ayu ngene iki engko nak tuwa ya medeni wong kok. Hanya selayang pandang. Ngono lho urip niku. Mula nak ayumu ilang to, Bu, ya kudu lila pandengen anakmu wedok apike kaya ngono kok. Nggih ta? Gagahe wong lanang nak ilang ya kudu trima pandengen kuwi anakmu gagah ganteng kuwi.
Kula saya tua niki kula arang-arang elo kok Bu kula. Pokoke sing tak pandeng ya anakku kuwi. Sebagai cermin, oh anakku gagah mbek ayu aku wis tuwa. Ngono ki kudu trima. Sumpah mati ya barang ya kudu trima. Nggih, nek donya ki nek diteruske suwe-suwe ra penak kok Bu. Mangan sego ya wis bendina, ngunjuk toya bendina. Kumpul garwa ya ku mau, saya tua rasane saya sepo. Donya saya apik, malah mripate saya raro. Lagu-lagu saya apik ngene iki malah kupinge nak tua ya saya budiak. Biyek nom ratane jeblok gitu. Saiki ratan halus malah awake dhewe tuwek mlaku ya wis ora rata. Ngono kuwi Bu. Lah jujune kok ana mati bareng ya. Ya Allah, nak ra ana is malah melas Bu. Nggih, kaya kembang ya ngono, kembang ya layu, tapi wangine ora ilang. Kanjeng Nabi ya sedo ning akhlake wangi mboten ilang. Sinten niku kanthile wangi tenggene wong-wong soleh niku kecipratan wangine. Mula nak kula sampean sami pirsa Kanjeng Nabi pun suwargi ning ora kurang dalan ketemu wewangian beliau melalui warasatul anbiya, pewaris para nabi. Lah di situ kita temukan keharuman. Nak mawar kelayu golekno minyake, minyak mawari. Ngono lho Bu. Ya wis saiki tak keireng-ireng sik Bu ya. Jenengan gentosan ki awet mau kok sing nyanyi kok kene. Nggih, jenengan wau kula donge pun teko gasik Kang. Cuman gen cucuk entek ngundang mau alasane panitia kersane lagu-lagu sik ngono lho. Wong wis panjer sembono ngono. Neng aja dipandeng kuwine lho Pak, Bu. Ini merupakan bentuk cinta mereka kepada panjenengan. Kula dhewe nak diukur bisarohe mboten purun. Sering niku tiyang takok, bisarohe pinten iki? Wah lah nak pok takoke bisaroh nak aku muni sak karepku malah kowe ra iso ngundang. Pokoke kowe iki tak aku sedulur kok ngundang aku teko ana wae soal amplop iki ora penting aku muni ngono. Sing penting ki isine pengajian. Ya Bu. Ngono. Seduluran ngene iki asik daripada turu kesoren lah apa. Sekali-kali ngene iki aja do gak yang gremengan sampean. Wong ngene iki enteke macak ya awet barasar ya Bu, kok kira macak bengi. Oh jenengan genti sing selawatan iki. Jawabane selawat burdah. Wal habibul ladzi niti gawe cengkok langgam Jawa. Senengane kula niku njodhok-njodhokke. Iki arape, iki jawane, ngono kuwi. Ana meneh burdah naming kangge jawane caping gunung. Ya Rabbi bil Mustafa ngono kuwi. Ana meneh iki selawat Badar tapi digawe cengkok subo kestawa. Salatullah ngono kuwi lho Bu. Terus salamullah. Lah niki kecerdasan mengawinkan nilai niki sing dadekno kampung ki tentrem. Ora congkrah, ora bentrok, ora poyok-poyokan. Oh iki arape iki jawane iki gathokno lho Bu kaya tumbuh entuk. Tutup. Mula nak kampung kepengin rukun, guyub, harmoni barang iki nak ngundang kiai iki aja angger, nak iso kiai sing model ngene iki dadine. Maksudnya model kaya Sunan Kalijaga itu jadi mampu memberikan titik kedamaian, keselarasan, nggih, titik kerukunan. Ngono. Wong ki rasa do tukaran, rebutan apa? Ngono. Tur ya rasa do paten-patenan, ora usah. Mergo wong ki ora dipateni wae mengko ya mati dhewe-dhewe,
Mula pidato barang iki rasa suwe-suwe. Apa dikira wong ndungokke ngene iki dianggep bodho kabeh ya ora iso. Mung iki gawe tadarus gitu loh. Gawe ngeling-eling bareng-bareng lho, Bu. Nah, dadi urip niku iso tambah cetha. Kuburane pun di mriki niku. Lan langge sebelah ndi? Om mriki. Oh nggih pun sedaya mawon kula suwun sabar nggih mrikane kan gentosan. Napa sintru atimu ora gabuk, ora kopong, ora suwung. Wonge renes mentes, ngrembaka tumanja, lulus lolos, wong nak pejah pinaringan husnul khotimah. Lah kok nak wis mati rak digawa mrana, nggih ra? Dipatoki. Lah patoke kan loro. Nak patok siji niku namine tenger, patoke loro namine tenger-tenger teng mriku. Iya denger-denger. Lah nek denger-denger nek kono sing pok gawa ya apa? Sing ngancani kowe sapa? Wong sing pok senengi hari anak putu pok bojo ya ora wani ngancani kok. Mula entukmu ngebot-boti donya iki aja nemen ngibadahmu kuwi lho di pikirke. Ngono lho, Bu. Mula nek wis tok omah engko bar ngaji bareng nek angel turu diangen-angen apa bener dawuhe wong. Bagus ka mau ya. Ngono. Mergo kowe nak nuruti donya terus nganti pok rewangi kowe alali sembayang sing rugi ya kowe to, Bu. Wong anak iki lho cilik pok kandhut, lahir pok bopong, gedhe pok emong ngono kuwi, bareng gedhe ya keloni wong kok. Donya entuk mung klopoke ngayang-ayang iki ta, engko ya dum ware sing gerang ya gari lempoe ya. Ngono kuwi kowe nak ora duwe dasar ngibadah rak ya. Rugi donya akhirat, Bu, Bu. Ngono sing teges ngono lho, Bu, sampean iki gen ora dadi tegesan. Lah men iki gandeng acarane sedekah bumi kersane asyik niku wau kula seirno. Niki coba grup niki kersane ngiringi jenengan. Wow. Habibul ladzi deng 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 tak ane solo lah semua dong gue si irane gitu tak eleng eleng ya Bu, aku kini nak cedak wong ayu ayu ini kira tu anu kak Bu. Rodok ngeluh nol Bu. ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا Ampun kaget nggih swara kula niku pancen rada sae. Wannasu haulak yadhakuna suruna. Fa'mal kayak sing liar-liar kok getar terus piye malah lali Bu. Fa'mal li nafsik antakuna idza bakal fi yaumi mauti ضاحكاً مسروراً pokoknya sing
dereng saged kula suwun etok-etok mangap-mangap nggih. Ngobake lambe wal Habibul Ladzi. Terus tur ngawur Bu, ning enak ngoten lho. Ora ngawur piye kene ngeploke ya ngawur kono ngawur. Ning kok iso etak ya Allah. Para rawuh, syairan wau kangge lambaran harian, maksudnya kula wong Tanjung Rejo kene iki gandeng ya duwe akal, ya duwe ati kira. Wong Jawa ngarani otak karo ati kudu gathok. Cuman istilah wong kampung jadi otak ati. Otak ati apa? Lah otak ati matuk. Kuwi janjane asline otak karo ati iki kon gathok, ngono lho Bu. Kuwi nek ana salat jenenge ini wajah tu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Jadi otak niki ya digawe mikir, lah nek ati digawe ngeling-eling. Contohnya iki apa? Iki air minuman. Ngono ki otak kudu didodok pangeran ya Bu, kowe ora ngenangen afara aitumul ma allazi tashrabun. Lah kowe ora weruh banyu sing kok ombe. Nggih sumrep Gusti jenengan paringi mripat sirah. Ning sing didodok ora trimo mripat sirah ibu-ibu. Mripate ati kon ngeling-eling. Antum anzaltumu minal muzni am nahnu munzilun. Pangeran takok, kowe apa aku sing ngedunke banyune kok langit? Lho Bu, dikira banyu udan medun ki prosese
Enteng apa? Mboten niku prosesnya jelimet ibu-ibu teko mrene iki meroi dadi sampean gari nampa kuwi ngono. Kuwi nak diterangke nok akal namine ana daur hidrologi kuwi prosesnya piye jajal. Serengenge iki manasi segara, lah segara iki banyune munggah dadi mega kuwi ngono. Lah bareng mega digiring angin krana perbedaan suhu dan tinggi. Koyok gelas kena dikai es kae jobone ana toya, kae mboten gelase bocor. Niku namine titik-titik kondensasi yang namanya gerimis kuwi. Kena gawe nyirami tanah. Lah engko tanah nek disirami tukul. Banyu ki awet biyen ya padha wae ngono kuwi. Gariang wadahe nek liwat nok watunan, banyu ora ana paedahe. Nek nek liwat nok tanah sing pok garap, banyu ana gunane. Apa meneh toya udan ki yo mlebu nok awake kerang ora trimo dadi woh-wohan, dadi mutiara. Air hujan yang jatuh di mulut tiram menjadi mutiara. Padha karo wahyu awet biyen yo padha gari atimu ki nek atose kaya watu yo mbok yo wahyu kok ngene Gusti Allah ora kanggo gawe. Nek nek atimu empuk iso dadi akhlakmu apik. Apa meneh kok kowe iso duwe ati kaya tiram kaya kerang iki mau. Wah, atimu niku iso mabuk ibu-ibu sangka bungae eling dateng nikmate Gusti Allah. Lah nek atimu kok wangi kaya ngono? Oh, berarti atimu kuwi anu kowe nek ndelokke atimu wangi iki jenenge nyekar. Wong Jawa apa, Bu? Biasane nek nyekar rak nok kuburan to, Bu? Sing kok eling-eling apike mae, apike pake, apike mbae para guru rak ngono. Lah nek kowe nilai atimu sing kok gawe nyekar napa? Kowe kelingan karo nikmate Gusti. Lah nek kowe kulino nyekar ngono, kowe iso dadi wong syukur. Lah nek syukurmu ora karuan, kuwi dadi sukara. Kamu mabuk dalam napa? Kesyukuran kuwi. Ono. Ono kuwi lagune sukara kuwi ono. Iki ta. Sukara ya iki dungokke sik, Bu. Dadi nyekar syukur terus apa mau? Sukara sangka bungae ibu lho, Bu. Kowe ndelingan roh anakmu ngono kuwi ora bungah kuwi kuwi piye kok jebul iso kok jak guyon iso ndrenges iso omong. Lho kuwi aja kok anggap sepele lho, Bu. Kuwi teke gawe jlimet kuwi. Lah pakane kuwi ora mung gari ngeloni entuk polah pecicilane tok. Apa iso melu gawe apa? Ora iso, Bu. Menah sampean sing meteng ya Allah. Meteng nek wis sangang sasi ngono kae meng lairke. Ngeri lah. Wong barang bayi semono gedene kok dalan cilike semene iki. Ning kok iso metu kaya ngene kabeh wong kampung ya saka kono kuwi tukulane. Lah mbon niki diselingi jeda dari nyekar syukur sukara. Wong kene muga-muga atine bungah ra karo-karuan. Allahumma mergo napa mengenang nikmate Gusti. Wes saiki sakurunge lagu. Iki ibu-ibu cok geni nok pawon saiki nggo kayu apa nggo gas? Hah? Ha, nah, kowe muni nggo gas ngene iki ta. Ngene iki kula sampean didodok niku pikirane karo pangeran. Kowe apa ora roh geni sing pok urepno kuwi? Ngono pangeran kuwi. Ngono kuwi ditamatke, Bu, nok pawon kuwi aja mblangar. Nggih Lombok ngono kuwi sing ngecet sapa? Brambang bawang sing nukulke sapa? Lah nek gas ngene iki ra asale kayu sing kependem lemah, didoh dadine gas iki. Ngono iki pangeran ya takok. Lah sing nukulke wit-witane aku apa kowe? Lah nek langit bumi iki kok pok tamatke kabeh jawabane ya Allah, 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 Allah. Niku sing tak arani sukara, atimu mabuk mergo nampa kanugrahan saking Gusti Allah. Ayo.
jenengan wau kula paringi pirsa sing njaba. Saiki nek omah akal karo ati kudu gathok. Jenengan nek pas nampa duit ngono ki ya kok itung to, Bu? Lah kuwi sing urip akalmu ngono kuwi ngitung, pinter ngitung duit. Oh iki 300.000, iki 1 juta kuwi akal. Ning nak jenengan kok nampa duit terus ngeling-eling yen duit sing kok tampa kuwi to enteke panasen bojomu nok sawah, entukmu enteke kepanasan bojomu nok bangunan kono dadi kuli bangunan, enteke becak nang kono ngono kuwi, enteke kerja nganti montang-manting. Berarti ngitungmu kuwi akalmu cerdas, lah ngeling-eling susahe bojomu nok paran nganti mulih nggawa duit kuwi atimu sing urip ngono. Lah bapak-bapak, bojomu ki tak kira urip loro-lorone apa urip akale tok? Nen? Loro-lorone ya. Matur nuwun Ibu, jenengan dilem mbek bojomu. Mergo akeh wong wedok ki kathah sing pinter akale ning ora iso mbayangke yang duit sing ditampa ki entek rekoso sing lanang. Mula kon matur nuwun mbek wong lanang mboten saged. Ngono. Bu. Ngene iki wong lanang ya tak elekke, wong lanang ya do pinter ngitung anake, anakku 8, 3, 5 ngono ki pinter. Ning wong lanang ya ora ngusung atine yen bayi anak 5 apa 8 kuwi jebul entuk mumeteng ngono ki ra dieling-eling. Ah ngono kuwi sing tak maksud, antara otak karo ati kudu gathok. Lah tetesane nang gone napa ibu-ibu? Eling, nak bahasa Arabin zikir. Kale Gusti Allah ya ngono, karo wong nok bumi ya ngono. Malah Kanjeng Nabi dawuh, wong ki ora bakal iso syukur nyang Allah nak pancen kowe ora kulino matur nuwun karo sing nok bumi kene iki. Lah makke kula tembangke caping gunung tapi teng wingking. Sakniki ajeng kula jak wiridan sedilu. Nggih, wau nak wong Jawa nyebut-nyebut napa wau Bu? Alah niku maksudnya piye? Ya Allah. Lah niku wiridane niku mawon. Kula riyen mangke gentosan jenengan nggih. Ya Allah, ya Allah. Monggo sareng-sareng. Ya Allah. Ya Allah. Semenggale sami. Ya Allah. Ya Allah. Monggo. Ya sing ketiga naik titik Bu. Ya Allah, ya Allah. Monggo. Ya Allah, ya Allah. Sing terakhir turun. Ya Allah, ya Allah. Monggo. Satu dua sama ketika naik keempat balik semula. Monggo kalau dereke sareng. Ya Allah, ya Allah. Kedua. Ya Allah, ketiga naik. Ya Allah, ya Allah. Keempat turun. Ya Allah. Kula colke sakniki, monggo piyambak. Nggih, kedua. Tiga naik. Nah niku tetesane nek ati kudu niku. Niku nuduhake atine kula jenengan ora gabuk, ora suwung, ora sintru, ora kopong.
mentes. Nak wis mentes engko uripmu renes. Nak wis renes ngrembaka tumanja lulus lolos lah engko nak sedo diparingi husnul khotimah. Atimu madhep nok ndi wae mengo eling dateng Gusti. Wau mbon kula elekke apa wae niki tandha-tandha kekuasaane Gusti Allah. Lah nak wis eling namine madhep. Lah atimu mantep bawang menungso niku ana niku dianake Gusti Allah kok. Sarana disediani kok. Engko nek ana rusake ya dibenahi. Engko nganti disempurnake niku Allah duwe sifat namine rububiyah. Ya gawe ya nyediani sarana nyempurnake niku Allah Subhanahu wa taala. Mula kula sampean sami tenggene sedekah bumi niki dielekke. Nggih kados dene bumi niku wau nak jenengan syukuri wa bales kula jenengan wis ora karu-karuan akehe. Ning nak bumi mau dilarakke, laut dilarakke niku ya ana bahayane ibu-ibu wong bumi iki ra kaya wong gendong jenengan. Lah sing digendong kok kaki yang petingkah. Ngono kuwi dikapake ya biasane nak gendong kok kaki yang rewel ngono kae. Dibrokno. Bumi iki nak wis muni jengkel karo wong sing digendong, ana gempa ngono kae omah rubuh kabeh, Bu. Segara iki to nak ana sing beling ngono kae, nak ngisor lho wisan. Iso munggah daratan dadi tsunami niku. Lho langit kitae suweng to, Pak. Lho niku ana lesose niku nak wis muni ngorak-ngarik ra karu-karuan. Mula kula sampean sami kersane slamet donya akhirate aja sampe pedhek kalian Gusti Allah. Monggo mleh. Ya Allah. Ya terus ya Allah, ya Allah. Nah niku nak pok gawa nak omahmu kampung nggih jenengan ya ngono nak ngadepi perkara kok ora nyandak iki nak otak ya aja nak otak tok Bu Pak seleke nak atimu nyebut namine nggih padane bojomu rewel ngono iki lho Bu sing kira-kira pok pikir kok ora nyandak jenengan kudu ngelus dodo ngono ya Allah nggih duh Gusti bojoku lho rewel kok ora mawa kira kula pikir kok mboten nyandak ya Allah ngono kuwi dodomu kudu pok les nyebut nek ora nyebut kok pedhek ya pikiranmu atimu pedhek ngono. Bapak-bapak nggih ngono, nak nyawang bojo kok cerewet enak ulubilah ngono kae. Kae entuk mung ngenengke piye wong kowe ngongkon ya ora. Tur entek ngendheke ya ora iso wong ora ana ceklekane rak ngono Pak. Nggih. Ngono kae ya nyebuta ya Allah iki bojo kok cerewet kaya ngene iki bojo capopo ya Allah. Kudu nyebut. Niki tetesan-tetesan niki muga-muga ndadosno manahe kula panjenengan sami anteng kaya dene sing disebut Allah nang ngene Al-Qur'an ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub eling-eling bahwa zikir dateng Gusti Allah niku ati dadi tentrem niku namine napa madhep mantep nganti digambarke para ulama niku kula jenengan ki kaya pedang lah sing gegem ki Gusti Allah lan donya ki kaya ungkale. Mula ungkal niku ya biasa nok nggo napa pedang biasa nok ungkal. Gen napa? Gen tajem. Lah tajeme ati teng pundi? Eling dateng Gusti. Lah wong Jawa ngarani ati kok ya aneh ya Pak, Bu. Manah namine. Napa Bu? Manah ki nglepasno anak panah ki lho saka jemparing kuwi, nak manahmu titis, berarti atimu eling dateng Gusti. Nah, niki nak wong kampung Tanjung Rejo kene kok iso ngono wae, anakmu api, jenengan api, bojomu api. Kampung Rejo, Tanjung Rejo dadi kota santri nak cara lagune iki. Lah niki kersane dikeke jeda sithik. Saya mendoakan bahwa Tanjung Rejo niki
dadi kampung santri ibu-ibu. Mbut gawene kecekel, ngibadahe kecanda, anak-anake do apik-apik ibu-ibu sekalian. Bumine diberkahi wau. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Niki donga tapi wujude lagu Kota Santri. Kersane kaya jeda sithik nek ora dikaei bagian mangke lolek-lolok ibu-ibu. Tongok-tongok. Nggon, monggo. Kula tak timong rokok sedilok. Madrasah sore wonten benar, wonten. Sip bu, TPG ngaten. Wah, masya Allah. Masjid pira bu kene? Kalih. Langgar akaruan akeh. Niku sing kula sebut cahaya Rasulullah memancar nak desa Tanjung Rejo. Niku nak jenengan makmur ke anak muda madrasah, jenengan sobo langga, sobo masjid, jamaah deres Quran, umat, nopo tahajud, perkara-perkara sing sobo kanjeng Nabi kok pok lakoni nok kene niku nyebak pake hujan cahaya. Lah nak udan air rak tiba nok bumi, nak hujan cahaya tiba nok ati ibu-ibu. Nak bumi dikai cahaya udan kitukul woh-wohan, lah nak ati dikai hujan cahaya tukul sifat apikmu engko akhlakmu dadi akhlakul karimah lho ngono. Ada hujan cahaya yang menyebabkan hati tumbuh sifat-sifat mahmudah sing apik-apik niku. Insyaallah ati nak wis muni apik ibu-ibu sekalian,
apa ae kedadian urip niku isine mung disyukuri tok diunggahke. Namine wong Jawa wau muni ngalah. Wani apa Bu? Wani ngalah luhur wekasane. Mula ana istilah panas udan, udan panas, aling-aling caping caping gunung. Niku maksudnya urip ki ya seneng ya susah, susah ya seneng. Kuwi wis awit biyen awit Nabi Adam sampe Adam Malik sampe Wak Kasdam kuwi. Ngono, dadi aja kaget. Enak entuk nikmat ya. Mula wong Jawa kok unine aling-aling caping. Caping niku ngisore bunder lah. Urip niku miturut Quran ya nyokro manggilingan kuwi. Lah ning bunder ki maksudnya napa? Enak ning gor sing nikmat ya unggahno alhamdulillah. Nak ning gor sing susah unggahno inna lillah. Dadi susah mbek senengi jajane ya sangka Gusti Allah. Kuwi nak pas susah ki ya kudu kuat. Lah kok susah terus kiai, kuat sampai kapan? Sediluk, ya, sediluk sampai dumugi kapan? Dumugi inna lillahi. Jadi sediluk ki dumugi napa? Mati entenana sedih. Delok ngono kuwi. Lah susah mbek seneng sebagai nyokro manggilingane urip diunggahke mula wau aling-aling caping. Caping gunung ki ra ana wuwunge kaya picesku gitu Bu. Wong-wong ki do manteng ngomong apa do manteng picesku aku ya ora mudeng iki. Aling-aling caping gunung lah nadyan wadon sarwi terus lanang inumane banyu bareng-bareng bisa Prabu. Ya Rabbi bin Mus jam rolas.
Para bapak saha para ibu, niki pengantar sing kula aturke namung ajeng damel nata harian sing syairan teng ajeng wau kula waos. Dadi bayi niki nak lahir guyu napa nangis? Nangis. Sing cilik napa? Guyu. Niku ndek lahir. Nek anak mati sing mara sing nangis. Lah gari mayite kuwi melu guyu apa? Guyu apa melu nangis? Gari gembolan sangune niki. Lah soal gembolan niki ana dua arah ibu-ibu. Siji awake dhewe ora kecingkrangan akhirate. Ning berkahe kula sampean sami nglampahi agama minangka ageming aji, bumi sing jenengan nggeni niki iso napa? Wau kula sebut temurun hujan cahaya sing tiba no ati ndadekno wonge kampung niku sae. Lah nek wonge kok sae, bumi niku iso kegarap ibu-ibu. Tanah niku iso apik, sawah niku ora bero, dadah ki ora bero, omah ki ora ting blesah ngono kae, kemproh ngono mboten. Nggih napa mboten? Nganti awakmu barang resikan, rambut disisir sing genah, rai ketok resik, nganti macem-macem urusan kuku, nganti jero ati perkara elek barang diguwaki mboten purun, sifat sing elek-elek niku. Nganti sejauh itu. Wah, niku nak jenengan duweni masyaallah. Jenengan disebut Kanjeng Nabi khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-apike wong iku wong sing luweh migunani dateng sesami menungso. Dadi uripmu berkah. Contone sing wis dilakoni ibu-ibu ki ning tak gak ngerti. Jenengan masak ngono ki aja wegah. Mergo masak kuwi meng gawe wareke wong sak saomah, anakmu warek, bojomu warek. Lah sapa to anak mbek bojo kuwi? Titipane Gusti. Lah kok pok gawe warek? Mesthi sing titip seneng. Nduk, nduk. Kowe iki tak titipi kamu laku kok kopen. Ngeleh pok liwetno, ngorong pok gaweno unjukan, klambine pe pok kumbahi. Ngono kuwi coba. Niku sing entuk berkah jenengan ibu-ibu. Mula nak kaya umbah-umbah barang ngono kae aja wegah. Saya akeh kumbane berarti saya akeh ganjarane. Ngono, melak kumbahan ra ono barang tangga-tangga ditawani yu do titip ora ngono. Ya ora iki barokah kok dhewe-dhewe. Iya sih nak kok gawe transaksi ya jenenge laundry kuwi. Ha ning nak trimo gawe Subasita Mak Dik, titip napa mboten kumbahan? Oh nggih kudung. Ha trimo kudung ngono kuwi kok. Ning ra kanggo tegur sapa tetanggan sing apik ngono lho, Bu. Lho ngono kuwi ganjaran wisan, Bu. Jenengan napa mawon wis sak pola-polae ganjaran tok nek wis kecekel ngibadah niku wau. Niku amit sewu, kula riyen niku omah-omah 22 tahun yang lalu. Niku ngandani bojo kula kaya jenengan ngene iki. Dalan sprene mboten nate tukaran. Dek tak kandani kowe umbah-umbah ganjaran, masak ganjaran, momong ganjaran. Kowe aku ngeki blonjo kowe ya ganjaran. Rewang gak wis. Wah, urip kok penak men Mas Gan. Heeh, sprene niki. Dadi bojo kula nak umbah-umbah, aku ya mara mbek ngelungke klambi apa sarung sing reged, Dek, ngimboki ganjaran aku men. Ngono nak kula tongok-tongok nang ngemper ngono bojoku ya mara nggo sapu, Bu. Sapune longke kula niki lho Mas ganjaran. Aku ya ora selak ya ngimbangi wong wedok ribut ngono kae, Bu. Ha nggih, engko santri nyedak ning njaluk sapune kula yai dalem mawon ingkang nyapu. Kula tolak malah, Bu. Aja le iku urus aku dhewe mergo mati ra iso diwakilke aku muni ngono. Kono golek ganjaran dhewe-dhewe. Nganti kula nak meh kumpul bojo barang niku nganti nembunge ngoten niku, Dik. Ganjaran ngoten niku bojo kula pun cerdas. Kula nak keturun nggih digugah, nak kelalen Mas mboten golek ganjaran meneng. Aku ya tangi. Mbek ucek-ucek mata ayo golek aku. Coba niki fadilah-fadilah niki kula kandhake nang kampung Tanjung
rejo mriki muga-muga acara napa sedekah bumi niki berkah waratimo bumine ning jebul ati sampean sami dadi wong sing apik. Nah insyaallah apa sing tak aturke kula kinten perlu didukung lagu apa sing kira-kira kowe nak namatke keteranganku mau coba apa tembak iki lagu apa sing kira-kira kowe cerdas ora apa lolok-lolok iki mau. Wong payak sampean niku. Apa lagu tentang sakinah apa takwa ya wis boleh dangdut tapi iki. Ya ora apa-apa wis wong jengkok dangdut digarap juga. Lah takwa teng ajeng wau kula dasari pasrah niku wau. Apa wae nak perintah ditaati nak larangan dituruti. Jenengan kula paringi pirsa langit bumi niku rak
koyok sak judu ibu-ibu. Nak bumi kok garing ini gitu bu. Langit sih mesti wis kecek. Golek ke mega mendung supaya ngedunke napa udan. Lah niku padha karo wong lanang nak tadah omah ra ono ki mestine wong lanang koyok langit kuwi kecek goleke buta. Ngono. Lah engko dipiyurke ibu-ibu karo bojo, dipiyurke karo bumi. Lah bumi bareng dipiyuri toya terus bumi nukulke napa buah-buahan. Dadi taman kaya ngene iki. Niku tugase bumi. Mula bumi niku wau nak disedekahi toya nuwuhake buah-buahan sing kanggo hidangan. Dadi langit bumi niku miturut pengendikane Syekh Maulana Rumi bagi seiring sejalan dalam temanten niku. Setiap hari bu mesra hubungane niku wau. Nak bumi niku garing jengking dhewe bingung pisan. Ya ning nak bumi kok dikai apa-apa sangka langit dikai cahaya ibu-ibu sembarangan iso tukul. Langit niku kejek terus bu goleke cahaya, goleke toya dipiyurke nok bumi niku. Ati ya ngono ibu-ibu jenengan kudu pinter golek-golek cahaya koyok ngaji ngene iki dipiyurke nok ati. Make atine jenengan make tumbuh bagi bumi taman. Sampean dadi wong uripe niku iso tentrem. Mergo ati niku nak rapok kai acara-acara ngene iki akhire mboten tukul wit-witan. Sing tukul paling alang-alang glagang kok sing marana atimu kok ora manuk sing berkicau dengan indah. Ning sing marana kono luding, kelabang, kadal apa neh? Kala jengking wis pokoke bangsane luwak, werok apa neh? Wah niku ning nak ana wit-witane napa ibu-ibu? Sing mara niku burung berkicau, ngoceh dengan berbagai jenis. Atimu nak ana tamane ibu-ibu, roh-roh orang soleh nempel nang atimu. Kowe kelingan karo wong tuwa njur melu tahlilan, eling para wali njur sampean niku ziarah, jenengan ki njur manakib ngono kae, kelingan Kanjeng Nabi njur selawatan, kelingan Allah njur wiridan ngono kuwi. Ya niki hasil akhir yang indah dari siraman rohani sing kula aturke tengene dalu niki. Insyaallah acara sederhana ning muga-muga ndadosaken titik tumpu rahmati Allah didunke nok nggone Tanjung Rejo. Di hati warganya ya bena sing teko niki tok ya. Ning sebab turunnya hujan akan jatuh di kalbu semua warga dusun mriki. Lah makke dusun mriki lahir batine sae dunya sak akhirate. Mungkin masih disuguhkan nanti satu dua lagu sebagai penutup. Kula namung niku sing saged kula longke muga-muga hal-hal sederhana sing kula aturke jenengan eling-eling direnungke secara akal dan hati. Sing kula arani otak atik gathuk, otak karo ati digabung supaya menjadi satu kesatuan. Matur nuwun Mbah Lurah, para sesepuh, pini sepuh yang telah menemani acara niki digelar dengan sederhana, tetapi saya menyaksikan bagian dari cara masyarakat mriki menyiasati sedekah bumi dengan keindahan pengajian. Matur nuwun, saya masih tunggui satu lagu lah. Amake kula nembe tutup donga. Didengarkan sebentar ibu-ibu suguhan terakhir dari grup niki. Kula ndongake grup niki nggih tetap kompak melayani masyarakat dan jangan terlalu ayalaya rego ngono. Mboten nggih. Aja ayalaya lan rego ngono. Allah ganti hal yang lain. Nggih, mboten usah dibahas niku. Indah nak masyarakat purun ngeten iki kula remen. Nggih, monggo disuguhkan satu lagu terakhir sebagai penutup, masih saya tunggui, makanya kula tutup donga. Ya apa warna balasi apa bervariasi ta. Thank you.
niki klausul anu gawa balas gitu lah yang ya, bukan ketipung ya, pada satu ketika ditambahi. Matur nuwun, monggo kita tutup donga ibu-ibu. Ya Allah, semoga tradisi sedekah bumi dengan bertabur cahaya niki menjadi suatu kebiasaan yang dijalankan di kampung Tanjung Rejo niki, sehingga bumi langit niki merasakan kesegaran. Jadi ora ndadekno jengah kemudian bumi menjadi pola, alam menjadi ngamuk. Itu syaratnya ora ana liya, wong kabeh sing gawe Gusti Allah anggere kene manut Gusti Allah me apa ngono lho Bu. Nggih ta. Mun ana lerese di Allah, nek ana lupute budune kula. Saderenge kula mandhap pamit ingkang badhe nyawang kula riyin nggih, monggo kula nggih. Tak gentosan nyawang panjenengan sedaya. Sugeng kondur, sugeng makaryo, atine tentrem, rumah tanggane rukun, Tanjung Rejone damai. Wis ana pilihan milih, wis bar yo pesedulurane wae sing dijogo. Aja sampe kula sampean sami bentrok kaya kabar nok koran nok TV ngono kae. Ngisin-ngisini waris nika. Wong urip yo ngopeni apik wae kurang kok. Ngopeni elek. Wong ora dipateni wae. Mati dhewe-dhewe kok dadak do paten-patenan iki piye? Nggih. Pidato barang ya ora usah akeh-akeh wong. Kafa bil mauti wa idzan, wis cukup mati iki dadi nasihat sing tak terangke teng ajeng. Ngalamate wis jelas, nggih to. Kantun kula sampean sami tandang baik dari sisi lahir batin niku wau. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirin, sallallahu alaihi radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim li 'azimi sultanik. Ya Halim ya Hanan ya Maliku ya Mubin, wa la natlubu syai'an illa anta ya Mu'in. Rabbi ja'al hadzal balada aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ya Allah Gusti, mugi-mugi masyarakat Tanjung Rejo panjenengan dandosi, lahir batosipun sarana manah ingkang sae lan suci. Ya Allah, manahipun masyarakat mriki panjenengan paringi saged langgeng anggen eling dhateng panjenengan. Kados langgenge panjenengan oleh nyukani kasih sayang rinten lawan wengine tanpa watesan. Ya Allah, masyarakat mriki panjenengan anugerahi atine sagedo pinter oleh nyukuri sedaya nikmat-nikmat panjenengan. Allah marzukna khubbaka wa khubbaman ahabbaka wa khubbama yukaribuna ila khubbika. Ya Allah Gusti, mugi-mugi kita sedaya jenengan anugerahi tresnane jenengan. Soho jenengan anugerahi tresnanipun priyagung ingkang paling tresno jenengan. Soho masyarakat mriki tresno dateng perkawis, ingkang perkawis menika saya nyaketaken tresno dateng panjenengan. Allah maghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, khususan ila ruhi abaina wa ummahatina wa bnaina banatina wa ikhwanina wa akhwatina wa asdiqaina wa aqribaina wa masyayikhina wa liman lau haqqun alaina. Allahumma tawil amarana fi ibadika ya karim, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Matruun sugeng pinagi pedasanes kapan-kapan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.